Mas Mei matur suwun sayo rukun aku merekut bareng tumandang rampak jogete saya nyang semake jangan pikiri sangka runtut ambosani rangu jiwanya gawe sang semengati ayo lo esek-esek sayo rukun gumerkut bareng tumandang rampak jogete saya anjang semake jangan dikari sangka runtut ambosani rangu jiwanya gawe sang semengati Mas Mei sing saya sing rukun sasarangan kalian Mas Bandi rampak jogete saya hanya semake jangan dikiri sangka runtut tanpa seni rengot jiwani gawe sang semengati ayo asik Sos lo yo ae hey Yuk. Hey. Oh. Hey. Lo. Ayo. Yo. Hey. Yuk. Oh. Nah. Ya. Hit. Lo. Hit. Lo. Ha. Oh. Hey. Yuk. Lo. Puas. Yo iki bayangan lawas basu. Bayang. Oh.
sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep bomo butuh santai santai karo lirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegal mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karepmu utuh santai santai karo lirik atiku musik wakasane mung grundel ora tegel samesop sajae karepe simpen nang atine klakyane belan wingie wis mesti ora keri pasang aksi ucape pait madu manise yen mangrayu gumampang janjine palsu ayo lomba ita sek aku mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja ngledho nggonku mikir wit kala semono kok iya welas aku parika usada minangka brantaku nimas wong ayu aja ngledho ayo to andon asmara yo yo hello wah lo la yo awas oh
Lo. Yo. Ah, oh, oh, oh. Yo. Ya, lo. Oh. Ngombe. Kosek, Mazda. Iki tekonono. Ngombene banyu kendi apa banyu botol aqua? Banyu kendi. Ya apik. Iki lek bayangan lawasnya tuh ya apik. Heeh. Ya wis ta, cipta budaya. Sing penting sayuk sarta rukun. Nah. Iki mau Mas Samet durung rawuh, Mbak. Oh alah Mas. Piye? Boyoke tuwek. Boyok tuwek iki ya dilereni barang. Lah ya dadi ya diakehi lek mimik ya Mas Bandi. Iki ya jarang-jarang ngono lho, jarang awake tanggapan sing kaya ngene iki. Lah iya. Sesuk nang ya ora gelem. Iki lek sing panen jagung apa panen apa ngono ya klasikan ya ora apa-apa. Kena. Bar iki diusumne. Ya, pripun Mas Pramu? Sampun. So. Dik Reza. Anteng-anteng dik kembang kepokon. Kowe ngaran boyo eling dek semono. Emprit kentil mintok ning witing pari. Tan saku mangkelan jerone ati. Ali-ali dek kembang kuningan. Lali-lali malah saya kelingan. Manuk gemak mintok ning witing sawuh. Barang pinayu Mas yo jangan. Ting-ting banget cempaka. Mata uga tanda tresno. Lik-lik disemono yen ra nyating rasane ning ati gelo. Ho ha yo. Yo. Ha ho. Jos. Yo.
Yo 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 yo. Ayo lomba asu. Yo. Tiga penangi cipta budaya. Seliramu rakyat kelingan. Yo panggang eling no wong ayu. Janji tresna nalika semono. Sira tak gandeng renteng. Wong manis kandelane ngatiku piye-piye aku manut sliramu yen pengin takon isi atiku kabeh mau yo mong kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kalingan aku ora bisa turu ayen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi kuru. Aku ora bakal lali rena wengi mong katon esmu saya suwe saya rabasani yen aku nyawang sliramu yo Yo yo, oh, yo yo, yo oh, oh, yo yo, oh, yo yo, oh, yo yo. Oh.
Dek ngombe apa ora? Mas, ora. Yo, lek ngombe ya ben mlemoken lho Mas Kirun. Ya. Nilar dusun kersane kepripun saya tangelamun sentet lambok iki sampun wonten dusun kesangsa wontenipun Mas Waro, monggo pinarak Mas Waro. Yo, Mas Waro kalian Mas Marji. Nah, sugeng monggo. Hae. Iyo. Yo. G-O-E. Yo. Mas Marji Tentara Langit Sugeng Santa. Ya. Lo. Oh, Kong JB. Iya. Iya. Lo. Katuran winara Pak Udi, Pak RW. Sugeng santen Pak RW. Idul, ngalor. Ayo Mas Badi. Yo. Raga tua jiwa muda. Bayake. Bisa kuyung. Ya. Ya. Iya. Pak RW. Yo. Ayo bos. Yo. Apa? Yo. Lo. Yo. Ayo. Reka. Pak Udi, monggo pinarak iki kok sing kabeh bintang tamune amburadul jaran sak baronge. Ayo lo Mas Mei sesarangan Mas Badi sing hati-hati lo.
Pragiatan ambosani ayo ayo aja kepoketku ayo jebule ya sing Mas Mas Eko gendut katuran pinara kanca-kanca saking Tujan hop oh ayo kanca padha suka-suka nonton jaranen cipta budaya micil saking kutha Tulungagung kang dipimpin Kang Mas Ispendi esok nyolek sorene ya nyolek ya Mas ya sulingane arek Surabaya esok elek sore ya elek marah cipta budaya ayo lo Mas Dandi Mas Mei sing penting sing sayo ayo Mas Utut, disesekne Mas Utut. Tamapno kapriyasanmu nger. Cipta budaya maning kula cipta budaya. Oh. Opla. Ayo lo Pak Udi, Pak RW. Awas. Boleh nonton ning ora boleh dadi Pak RW, Pak Udi. Mbak Mandor neng ndi ngono. Ya. Ayo wandine enggal Bali siji-siji cipta budaya. Ya iki mau Mbak Astu ora ngira ora nyono bayangan lawas ya wis entuk burung jaran. Ayo ndang Bali. Iki njaluk tulung karo Mas Ponggo karo sapa iki? Ora tambahi Mas Ponggo ya aja mung siji no.
Ana telu. Telu. Apa? Ayo lo. Kanca-kanca panggung rejo semambungan khususipun Mas Badul dan juga kawan-kawan matur nuwun. Dengan sampun tarik support dening pinarak monggo Mas Badul sesarengan kalian bos iki Modi. Wah, ayo Mas JB, gilirane ulang tahun loh, ini ulang tahun. Ayo Mas JB. Ulang tahun. Tole saya dengar pada minggir. Yo. Ayo. Wah. Yo. Wah. Yo. Wah. Ayo masuk stres, ayo. Woi, iki oleh jatah ya. Ayo masuk stres, ayo. Ayo stres. Yo, jatah. Ayo. Sing sabar. Yo. Alon-alon sing perayaan ayo. Ayo tuh, ketuk. Saya tot. Barongan kota beling kereta ya tak temeni. Rusak.